Diponegoro. Iya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih Mbak Lintang Kairo. Dek Lintang Kairo. Loh, iya. Padiake. Iki karo mau bar foto bareng Yohan sing demung kae, gleleng. Gleleng terus aku ya muni, iki tek aku, do tek amu. Aku ya omong ngono kuwi. Padake kok. Arep tak gelute mau ki terus bar foto mau ki jane iki. Iya, ayo gek diunggahke. Heeh, ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune. Iki jam pira to jane iki? Walibuan jam 10 ki gak santai. Ha iya. Isih suwe. Iya. Engko limbukan tekan jam 2. Atre suwe banget. Neng kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ha iya ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Lintang. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah. Mau Sehat. jane rada mumet mau. Oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene panjenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus tadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wow, dugi mriki jam pinten, Mbak? Loh lah, wow kena dugi mriki kan Iya, kita Ding, vote baru. bar to Mas tadi. Oh, Ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Yang nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Genah bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki. Iya. Iki kalih maca pamundutan nggih, Dik Oh nggih. iya, Mas Gading. Ndi mau amplope, Mas? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih lah niki mengke sik niki sik maca kula sik niki sik maos Dik Lintang ngaten. Oh, iya. Nggih, niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Loh, kok ora Lah, dicolne to kok ora tanganku? dicolke kepiye to iki? Loh, Lah. piye to tanganku ora dicolne iki lho. Lah iki piye ora to dicolke. jane? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki kok. Loh, ya to ora. Oh, toh, lho, aku sarono. Lho, lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Lah, iki kayak kepiye? ngono. Lah aku engko tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon, ayo Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus juk pindah tenan ya jebul. Gimana Mas Jebul Gading? pindah tenan pripun? Ajeng niki riyen apa niku riyen sik di Manut mawon. Niki riyen mawon. Oh nggih. Nggih niki. Yu cange, nggih Mas Gading. Kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu. Nggih.
Dari Sinten niku? Dari drekan. Pripun Ini apa boten to, Pak? boten No, Oh, diwaca bareng nggih. Iya, Tak toh, wacane Jani. bareng. Ini namanya apa, Mas? Mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus dari D. Ya tau ngono ya ra iso ngono lho Lah ya. mulane iki tak pasrahke jenengan. Lukito. Nggih, pokoknya mburine Ya. itu lho kita. Terus Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah, Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M Y. Y. M Y. Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya Mundut Lagu Nopo niki oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih ninggal katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh, sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh, Ucapan. Ucapannya. Nggih. Urip iku urup. ki jawane arep ngewehi ngano bebungah, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya, Oh, kandel lho Mas niku. Kadi. Dicek riyen. Bukain dong, Mas Kadi. Oh, nggih kula bukake. Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, lem nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng meng separo neng buka. Apa isinya, Mas? Ah isine wah abang-abang. Wah, merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak Nggih. dari Bapak atau Ibu Lukito. Matur Nggih. sembah nuwun sanget. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana, Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo ninggal katresnan niki kalih Mbak Elisa. Nggih Apa nuwun sama niki. Mas Gading aja? Waduh, Lestari, Lestari ya. mboten apal ya kula ning Oh. Lestari. Mboten saged Yang alus, oh ya lagunya. Nggih. Yang duet-duet dulu apa, Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Ano, Kadung Tresno. gegerane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku Dadi Ati Oh, nek mboten Dadi klintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya, kudu bawa no, Mas. Bawa nggih Bapak Ibu, Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Udah entuk hiburan iki ngene iki. Udah seneng banget. Remasaku masa Kok muda, tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya, Mas. kurang ya? menikmati. Heeh. Iri Wah. sama kita ya. Hah. Malah mburi muni turah-turah. Pripun, Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku mboten napa-napa. Oh ya, tombol kangen ya, Mas Ah, ya. nggih. Jan-jan. Pripun? Kula riyen napa jenengan riyen? Jenengan remian mboten Wah, napa-napa, ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih, nggih. Kegerane wong akrami Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sanget. Jan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa terus ora pede aku ini. Alah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Wah, Malah geleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem skincare-nya skincare. apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Lo Oh lelat-lelat ya, iki. rada unik ngono ya.
Terus niki bar niki napa? Anune cakepane niki. Dudu banda dudu rupa Mas Gading. Heeh. Sepiro ki? Semene ngono. Sinten? Kula napa? Wah, tasih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya bolero nanti. Loh, Kalau saya itu ndak bareng-bareng aja bolero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebih nyata Oh, jane lah, iki. aku tuh pas ngenteni Kaya ora aku. kompak ngono. Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, itu mau tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Iya, Gading ini- ya. ini kalau habis besok dipijetin- yang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku diajak. aku ngajak tetep ngajak Dik Lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek gembrobyos kan mau aku ki wisan ki. Kok dadi gembrobyos kok sik Kenapa? wis Oh. anu sumuk. Sepiro ki mau? Hah. Sopo Kamu sing? kok grogi to Mas dari Kula tadi mboten nembang? grogi. Lah pripun? Niki enten sik bungok-bungok ning mburi klir iki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetep benda terupa. Kula niki. Nggih Mas. Amung ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya, ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho Mas. Waduh, Lek jenengan bawa kejaran. masak sih. Iya ya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dhewe. Ngono kuwi. Ngano Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? kita VCS ya kan? Oh, VCS ki apa? Heeh, Lah, kuwi enak ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Wah iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku berarti. ki mikire video call serius. Kuwi. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Gampang. Yen angel Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Ya, apa tuh, lali Mas? aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya? Lah
Bagong. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. Aku sama DPR. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat. Betul kan ya, Mak? Ya. Salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Nah, nek kamu gitu. The only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono dadi rasid apa wong kleru kok. Api Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus menurutku. Ya. Ngaku menek wit kambil wae apik kok. Oh, kambil ngono. Tan kenati numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih Mas? Langgame duet. Nggih. Buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Oh iya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat, pamirsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya, kayak Niki memetri desa nggih Mas Dalang. nggih, merti dusun. Metri dusun. Nggih, Wah, merti nggih, dusun. merti dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Gejayan. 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 Warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, tambah kebak. Pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, nggih. amin. Sampun. Duet ya Mas Oh, ya. nggih. Oh iya. Piye yo aku ora apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Gimana Mas Ya Gading? pripun? Aku lho niku mboten ngertos e Aku malahane. capek banget. Jenengan capek mboten banget. mau, mboten duet loh marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe do apa kowe iki? Kowe do apa kowe? Rina wengi dadi ati wong prasaja lahir gedene sabarake mati momong putra alos bebudine. Nggih, matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko. Nggih. Saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku wau. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Miko Nggih, sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kata lho niki sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki request tiwul Gunung Kidul, Oriesa. Oh,
dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. Dan Janu. Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah, Oh, Mbah, ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki Oke. enten mulai niki ya niki. Nerek Mang Ayu Bagio merti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengglengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Sat Lin Mas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Nggih, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih Mas Nggih. Danang Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya Mas nggih, ya. enak, Apa wis wow. jajal kok? Wes lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1. Makan apa tadi Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak? Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang. Lah piye Iya. toh? Ya aku gelem ya nek didulang ya. Nggih. Nggih. Terus sakniki anu nginggake Mbak Elisa sakniki. Mbak Elisa. Nggih. Oke. Nggih. Yuk kanca-kancan njaluk. Nyuwun sepote. Sawote apa? Nangis sajroning atiku. Jas, sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Mas Elisa. Gading, Mbak Limbok Macange. Nggih, sugeng dalu. Bintang Kairo. Iya, selamat malam juga Sugeng Dalu Mbak Elisa. Ya, selamat datang. Iya. Ya, kamu dari Kediri kan? Iya dari Kediri. Ya, selamat datang ning Ngayuk ya. Ngayuk Jakarta. Ya, Ngayuk Jakarta. Sumbeng po piye jane iki? Kok Sumbeng? Iya kan Sumbeng orang kayak Sumbeng gini. kan bilangnya ngau. Enggak, itu bindeng. Bindeng. Beda. Sumbeng sama bindeng beda. Bindeng. Bindeng. Deng. Bindeng. Ya. Bukan bindeng. Iya, bindeng. Bindeng. Heeh, bindeng. Bindeng. Kok Bindeng. bindeng? Ya. Piye seneng enggak kalau ke Jogja itu? Iya, suka banget. Apa yang kamu sukai dari Yogyakarta? Alah, ya masa enggak tahu kamu. Ah ya kamu harus tahu. Tak delok dulu nek mung tekan kene padha wae Batagor karo siome ya ning ndi ono. Apa kalau di Jogja kamu dapatnya apa? Aku kan dapetnya dia, gitu loh. Dia itu yang mana? Yang di sana. Itu yang pakai baju Iya, lurik. gimana sih Yang kamu? di mana? Si kue lapis itu, yang manis-manis itu. Iya. Nggak pernah diajakin jalan-jalan naik motor. Kalau di sini namanya JJM, Loh, jalan-jalan ini malam. kan JJM. jadi flashback ya, jadi flashback gitu. Pernah. Iya pernah. Pernah dong. Oke, jadi kalian pernah Pernah. motoran bareng? Iya. JJM? Pernah ya, kita Iya, pernah pernah. ya, lucu ya dulu Iya. ya. Hampir-hampir kejegur kalen. Oh, hampir kejegur Iya. kalen. Jalannya peteng soalnya. Oh, jalannya peteng soalnya. Iya. Oh, diajak jajan opo kamu? Aku diajak dijajanin sama dia. Jajanin apa? Iya dong, gue jajanin banyak. Banyak ya. Iya. Apa kemarin itu namanya apa kita Apa jajan-jajan itu? Kita jajan susu ya. Iya. Roti yang Roti. enak-enak itu. Oh, jajan susu sama roti. Iya. Masih ada yang itu beliin susu sama roti sama Iya. ini. Beliin gudeg nggak gudeg? Hah? Gudeg. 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 Ya. Gudeg. Kamu sampai Jogja wis mangan gudeg burung. Belum. Aduh ya belum sampai Jogja Belum namanya. sampai Jogja, Ya, kalau belum. Jogja tuh ada gudeg. Gudeg. Ada juga geblek. Hah? Geblek. Aku kok nganu kok ngerasa nih Geblek. Geblek. Nah, itu Geblek. makanan Jogja Kok harus coba. geblek? Ya. Ya, kalau ada agak ngalor setete itu daerah Satiti. itu ada namanya kaget getuk. aku. Getuk. Getuk. Ya, kamu nyoba belum? Makanan Jawa Tengah itu. Sudah. Ya, ada Getuk juga. sudah. Kalau daerah Gunung Kidul ada namanya truk bintul. Truk bintul. Teruk. Ya. Apa itu Mas Gading? Belum pernah kan? Lah kula nggih mboten ngertos sih. Ah, kowe makannya dolanan. Kayak nganu, Nek numpak ngenek motor. dhewe iki panganan Oh. ini. Ora, kamu naik motor bablas tekan Gunung Kidul ya. Kidul. Kidul. Ya, itu ngajeng ngeler itu kan Kidul.
Kidul. Kidul. Ya ampun. Di sana ada makanan truk bintul, tanya Mbak Ika tuh ada ya Mbak Ika? Truk bintul itu dari Ketan, ada kacangnya, itu daerah Gunung Kidul. Ya besok kamu wisata sama Mas Gading nyoba-nyoba makanan di daerah sini, ya macem-macem. Nah, ini kan kota ya, kalau kota ya itu gudeg. Gudeg ya, bukan gudeg ya. Iya. Itu yang ada itu kupingmu yang budek nanti. Oh beda. Budek sama gudeg Beda. Gudeg itu apa? Gudeg itu makanan. Kalau budek itu kamu. Aku budek. Oh, ada juga itu budek. Apa? Kalau dikukur-kukur itu ada keluar. Tuh, itu namanya itu kan. Guys, sembah nuwun niki kalih menyapa niki kalih apa namanya sambil menyela minum air. Ya kan kalau namanya kita menyuguhkan sebuah apa tontonan ya, betul sekali. tatanan. Nah, iki mau neng kon lakon udah ada tuntunannya, ada tatanannya. Saiki tontonane. Carane tombo kesel dinggo sedaya masyarakat sejayan masyarakat masyarakat wonten gejayan menika supaya capeke kesele ilang. Nah, gitu loh. Mbah aku ora iso ngrasakne Mbak basamu ki Mbak. Piye? Ya cara Kediri mudah enggak carane? Nek Kediri ya jelas gendeng wong sing ngrasakne kuwi. Oh, gendeng ya apa? Gendeng itu gila. Oh gila. Oh, aku pancen rodo gila tapi ora pati yo. Separo. Padahal pripun iki Mas? Separo gendeng. Sinene jenengan radi-radi ngeten iki to. Sak dalange Mbak jane. Dalange ya malah saya iki. Nah, kalau dalang itu memang harus gendeng. Kalau dalang enggak gendeng, itu enggak ditanggap. Loh, dalang kudu gendeng, sing nututi dalang iki yoga sinden kudu koclok. Mergane nututi wong gendeng. Loh, lelek kamu ngatain semuanya gendeng. Iya. Terus yang nanggap kita itu gimana? Gendeng, koclok, kamu pekok soalnya tadi bintang tamune wong gendeng karo wong koclok. Siapa tadi kamu tanya? Yang nanggap? Ya. Gendeng, pekok, koclok. Ayo, kemuni apa kuwi arepe? Wicaksono. Soale gelem-gelar dinggo wong gendeng koclok karo pekok dadi siji digelar dinggo menghibur para warga. Menika sik nanggap biasa. Tak kira lek arep mbok jelontroke pisan. Ayo enggak lho. Nggih, mugi-mugi sedaya pangajeng-ajengipun sedaya panjenengan kok pangejeng-ejeng. Pangajeng-ajeng itu adalah harapan Dek Lintang. Kamu belum tahu, kamu buka pepak Boso Jawa ya. Kamu enggak ada ya di Gen Alpha, Gen Z tuh enggak ada ya pepak Boso Jawa. Ada. Iya, itu. Kayak kita harus punya yang namanya pangajeng-ajeng. Kowe kudu ngajeng. Pangajeng-ajeng bahaya nek pangajeng-ajeng iki. Harapan. Apa? Pangajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Ajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Ajeng-ajeng ngosep dhuwur langit. Bermimpilah setinggi langit supaya kamu bisa turun di antara bintang-bintang. Ngono lho. Dadi nek iso apa sing dari harapane, cita-citane sedaya warga sing wis tumplek-blek melumpuk makempul wonten mriki. Makumpul. Ya. Muga-muga sageta kasembah. Iya, gitu loh tuh. Cerdas sekali. Masih omongnya rapati cetha ya jane iki. Wah, aku ki mbok ya. Aku lho turun Pak Lurah. Pak Lurah lho udah doktor ya kan? Dokter. Iya, aku ya muga-muga lah iki ya, Pak. Amin. Luar biasa. Jarang-jarang ya Mas Dalang ya ada sinden terus cerdas seperti Mbak Elisa dan mau jadi dokter ya Mbak ya? Mau mau jadi dokter hewan. Hewan. Wes api dokter tambahi hewan burini. Ya dari dokter. Muga-muga Dek Lintang juga bisa monceng. Amin. Ya aku gini-gini dulu yang ngomongkan juga jenengan. Dulu pas aku masih kecil ya. Ikut Pak Seno ya? Iya. Sekarang jadi sama anaknya. Gimana perasaanmu? Ada bedanya nggak? Ada, speechless gimana gitu. Oh speechless. Bedanya bapak sama anaknya gimana perasaanmu? Lebih bahagia waktu ikut Pak Seno atau sama Gading? Sebenarnya kalau masih wonten almarhum kan jadi lebih seneng gitu. Ya, kayak jadi anaknya gitu. Iya, jadi ada yang merestui. Iya, gimana namanya? Apa itu namanya?
Jadi ada yang merestui. Ini diwakili sama teman-teman Warga Laras juga. Ini kan itu istilahnya juga anaknya juga gitu kan sama. Jadi teman-teman merestui enggak ya kira-kira? Nah, gimana Aku sebagai partner gitu kan, sebagai kakak. Aku merestui. Kalau kamu gimana? Aku merestui. Oh, masa? Full. Tak kasih restu yang banyak buat kalian berdua. Ya, tapi yang namanya jodoh tuh jangan bangga dulu. Jodoh tuh nggak mesti. Iya. Ono sing pacaran wis 10 tahun ra sido. Oh, kayak sapa? Ono. Sapa kuwi? Sapa ya? Ambo. Yang namanya jodoh sama bojo itu beda. Oh, iya. Jadi emang kalau bojo itu gampang. Tapi kalau dapet jodoh itu susah. Gimana? Susah. Iya, kalau jodoh itu akan awet satu untuk selamanya. Oh, berarti kamu pernah ngalamin? Nggak tahu ya, nggak tahu. Kalau itu soal itu nggak tahu ya. Ini cuma ceritanya orang-orang itu. Ngalah. Nggih menika mbok menawi kalih atur panglipur ya Mas Gading. Nggih, niki ganteng WA masuk lagi nih. Apa? Si eling-eling Banyumas ganti lewung bupras Mas. Ya. Nah iki rada ana kabar rada buruk iki. Apa kok buruk? Duite wis tak titipke Kiswan mau. Kuwi rada buruk lho kuwi. Om Kiswan. Sambung tekan ngene Mbah Wito iki. Wis tenan iki dadi angkringan. Lah iki tenan iki lho. Duite wis tak titipke Kiswan mau. Nah, Mas. Piro Mas Gading? Gimana Om Kiswan? Piro ya iki mau ya? Gimana Om Kiswan? Di bawah Om Kiswan? 300 300 Mas. 500 jare. 1 yuta lho Mas. Nambah-nambahi wae iki. Dan mumet sisan. Ya oke, ini sama menghibur ada pamundutan. Tadi juga dari Tante. Niki Mbak malah 750 sing wis dititipke. 750. 750 lho. Genepi lho. Iki WA iki lho saka Mas Agus Kotruk. Oh. 750. Kok Ayo Om Kiswan. Lah ke sapa? Oh, ora dipek ngono kuwi biasane. Oh Mas Janu. Neng kuwi mesti kelong 100 biasane. Walah ya 750 tekan kono mung 50. Lewat piro dhewe iki. Talangi teles e yo. Niki terus enten melih niki. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang, kula Mas Aji saking Banyumas Jawa Tengah. Ya. Nyuwun lagu gelo ingkang nyekar Bu Prastiwi, Ya. matur nuwun, maju Mas, terus. fansnya Bu Prastiwi Wah, banyak oi. sekali. Malam ini Bu Pras menjadi bintang kembali. Luar biasa. Nih fansnya Bu Prastiwi mana fansnya? Oh, Banyak sekali. Kandian yang Nona Prastiwi. Nona. Nggih, tadi dari Tante Tanti, itu juga dari Urbana. Ini Nggih. hadir di sini. Nanti aku juga menghaturkan podang kuning. Podang kuning. Oh iya. Ini sekalian ya. Iya. Tak ajak satu sinden ya. Sindennya iya. niki loh. enten caping gunung lho niki. Capek gunung juga Caping ada. gunung juga Nggih. wonten nggih. Ya, oke. Yang mana dulu? Caping Mbak gunung riyen Elisa. apa pripun? Capek gunung boleh. Nggih, caping gunung riyen. Mbak Lintang boleh duduk nggak apa-apa. Oh, nggih, Nanti terima nyanyi kasih. lagi. Tadi udah satu lagu. Nah, ini digilir. Tak buka, terus ini jejer-jejer sinden lo 10 hari ini. Spesial untuk Gejayan. Oh, sinden Warga Laras komplit 10 jasai. Oh, niki nggih Om, masuk niki lagu Podang Kuning. Ya ada dari siapa? Dari Mbah Surat buat warga RT 01. Oh ya, Mbah Nggih. Surat. Ini kalau ini RT mana yang jadi ini panitianya? Mbah ya. Ada lagi? Pun sampun niki Oke, sampun. caping gunung dulu ya. Nggih, caping gunung riyen. Oke, nanti kalau misalnya selesai caping gunung Pak Lurah kerso minggah pepanggungan, alhamdulillah Nggih. nanti bisa ambuh tambah-tambah berkah. Nggih, tambah-tambah berkah. Berkahipun mawon Pak Lurah kok ora tekan ndi yo. Kali Pak Dukuh mengke. Nggih, balik Pak Dukuh. Saben bengi nyawa Sek mumbul niki cangik kok aku kon mumbul teneh gogrok, Pak. Ndadak nyaponi nggo.
sebelah dari Mbak Agnes dulu. Agnes Kudu urut iki, kudu urut. Sari Nuring Tias. Nika. Saking alamatipun pundi Mbak Agnes? Injih kula tenang Sayegan sak menika Sayegan Sleman. Oh, masuk Sleman. Oh, satu geng lah ini ya, Mas. Oke, alhamdulillah. Oke, alhamdulillah. Kok sopan banget di ngaren iki. Urung. Lagi Nggih, pemanasan, makaten, pembukaan. Makaten. Makaten. Nggih. Pripun iki kula? Oh, yang Katuran jempale. Biar lebih enak agak berdiri dulu Mbak Agnes nanti set gitu ya. Iya. Mumbul sedikit. Maksudnya gimana? Berdiri di tempat aja. Nanti ketika jengleng. Nah, Gitu. Oh iya. jubul ini? Iya, sedikit. beneran. Perlu salto? Kalau bisa semakin baik ya. Berdiri di tempat aja. Hati-hati dingleke ilang. Kok ilangi piye maksudnya? Dinglek kok iso ilangi ning Kok menawa ditarik ngemburi. Nang kamar mandi sike. Kok iso sinden ngadeg dinglek ilang. Oh. Ya. Nggih, Dikasih injis makaten. sedikit aja. Injis. Nun injis. Yen memajang Jos. hamong karo janur kuning janur kuning. Tolong Mbak Agnes kasih sebuah Yuk dijumbulin. jumbulan yang oke. 1, 2, 3. Kok nggak pas itu gimana? Kurang pas Mbak Agnes. Kok kurang pas? Oh kurang pas. Iya. Perlu diulangi mboten? Iya Mbak Agnes. perlu dong, perlu Ini diulangi penting sekali ini Mbak Agnes. Maaf ya. Oh, udah tuh. Astaga, astagfirullahaladzim. Kenapa saya seperti ini ya Allah. Ini sebuah gebrakan Mbak Agnes. Injis. Sampun nggih. Bagus ya. Lagi apa enggak ini Mbak Agnes? Sampun. Lagi apa geser? Geser. Injis. oke. Sampun injis Mbak Agnes inggih. Injih. Sampun iki Mbak makaten. Oriza coba dong ini umbulannya kayak apa dikasih sedikit. Aku juga berdiri. Iya, ini adalah tugas Aduh, yang ini kemayunya Raja, Mak. mumbul ya. Tugas kita mumbul hari ini. Iya. Coba ya. Walah ngene ya ono unine. Brok. Rontok kabeh. Sik tak anune sik asik anu. Ayo. Yuk. Ayo. Siap. Iki nek ngepaske piye ya carane ben pas, Mbak? Ini emang nggak semua bisa pas. Iya. Oh gitu. Iya, sama dalangnya itu emang nggak semua bisa pas Mbak Orisa. Jadi emang itu tergantung. Dipaske, Mas. Iya gampang kok engko tak paske dhewe. Kurang ya, kurang sedikit. Coba Mbak Ika, Kurang coba Mbak Ika. Mbak Ika, udah pas ya, Mbak? Coba Mbak Ika kayak apa nih? Ayo Mbak Sempurna ayo. Mbak Sempurna. Nah, iki Mbak Sempurna Ican. Ika Suhesti. Saking Gunung Kidul. Inci. Alah. Apa toh? Mbak Ora apa-apa. Sempurna. Minta dipasin bersama Mak Cangi ya. Ini. Apakah bisa sesuai no pemboten gitu. Apa iki? Pacitan. Heeh. Ngenteni apa to jadi iki? Sabar toh. Iya, aku sabar kok. Pacitan
sempurna. kok. PJJ. Nanti mau saya ngono. Kono ini bapak-bapak bilang Terima kasih. sempurna. Udah toh? Ya udah Udah, jajarnya lagi. Ini ya, ini tamu kita juga loh ini. Iya, siapa itu? Mbak Saras. Oh, Mbak Saras. Ya, Saraswati. Iya. Dewi, seorang Dewi yang cantik. Biasanya nggak rebab karo. Panas udan. Berdiri nggak? Berdiri dong. Iya dong, masa kagak berdiri? Iya dong. Berdiri dong. Berdiri dong. Biar kelihatan gitu. Odo-odo Mbak Ika. Urung Mas. Sik tok. Kok nek ambrol piye ya aku sama. Enggak. Ora nek ambrol. Bisa anggun li boleh. Lah aku kan Dewi masa kan lumpat to. Ya. Ora apa-apa, Loh, ora mau apa-apa. boleh anggun aja. Oh, anggun aja. Sudah gitu ya. Iya. Setitik Lompat aja cantik, mumbulnya. sitik aja nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Coba. Wah. Panas udan. Parian. Parian dulu. Parian dulu dong. Ya. Tuku ketan Tuku ketan diwadahi bagi. diwadahi bagi. Mugi warga Gejayan Heeh. manggih basuki. Amin. Amin. Ya, Sampun. Ya sampun. Nah ini spesial yang ini aku nggak berani. Jadi parian aja. Mbak Ayu. Sampun. Ngono aku kok. Nano. Oh iya. Anggere engko nek wis nesuk wis ora ya, Mas. Aku ki salahku apa to jane? Kok do sentimen karo aku? Ora dalange ora sing ngrebab iki ya hooh. Apa ta? Lah to tenan to? Tuku wajan Heeh. Wah, tuku wajan. ning Papua. Wah, Wah, doe. tuku wajan dadak numpak pesawat ya. Mugi Padukuhan Gejayan tansah jaya. Amin. Papua lho tekan Jaya. Udune Irian Jaya ngono apa-apa. Ya ngono kuwi. Iya. Wis ora apa-apa nek Ayu. Bu Neti. Heeh, Bu Neti. Alah cantiknya Yo, Mak, yo. Indonesia. Mak dari Heeh, mae. Arep jajan. Heeh, arep jajan. jajan. Duite malah ilang. Waduh. Waduh mesakno. Mugi Desa Gejayan tansah berkembang. Amin. Ya, Bu udah Wahyu, jare, Bu Wahyu. Bu Guru. Ki nek dagel ora tau saru ya Bu Wahyu ki. Monggo Pak Mariono ki nek wayangan saru terus lho kae iki. Kula mboten saru. Ijis. Neng jaratan. Waduh. Iki ora saru tur medeni. Lah ngopo kok medeni? Ning jaratan. Mboten medeni. Tilik leluhur. Heeh. Mugi war. Kok meden? Dongane sing apel. jaratan nggih. Tilik Oh iya leluhur bener nggih. Mugi warga Gejayan tambah makmur. Amin. Bu Prastiwi Nah ingkang iki minulya iki bintange menika Iki sing idolanipun spesial. para warga Gejayan. sing Nona- spesial saka warga Laras ki. Nah. Nona Pras. Neng pasar seturan Heeh. dodolan apem. Apa mereka ngopo ya? Apa me kaya ngopo? Apeme ya wis luwuk. Rada gosong apa ora? Ning ya wis ben sakanane Mas Gadeng. Nah iya sakanane ora Anane apa-apa. luwuk ya luwuk. Nek mampu ya dinget. Hah? Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kira-kira wis ra enak ya buang. Heeh. Ning tak kira kowe doyan kok, Le. Hah? Aku Heeh. mendem sik ya, heeh.
ngombe ciu sak oke-oke. Sak botole ora kon ngombe. Aja. Apa telali to Mbak ya? To. Ning Baleni pasar apem. Seturan Tuku apem, dodol apem. dodol aku dodolan ora Dodol. Sik nuku sapa ya? dodolan apem. Heeh. Mugi warga Ngejayan ayem tentrem. Amin. Tentrem. Apa gergeleng Mbak apa? Lintang Kairo ikut itu enggak? Parian enggak? Ya Bisa harus Kak? ikut dong. Coba. Coba. Ya. Aduh-aduh kok Kediri kok. Bisa enggak? Yuk. Yuk. Perawan Perawan. Oh. Perawan ngapa terus? ning pasar Besuki Ning pasar Besuki. Heeh. warga Ngejayan mugi kathah rezeki. Amin. Wah pintere. Wes. Mas Gadeng iki urang iki Mbak Iki Agnes. ha, telu iki. Iya dong. Ayo, ayo. Iki Pak Dawah loh, nek Mas Dalang Dawah ya harus dilaksanakan. Nih, Yo. sutradara kita. Neng prapatan Ngopo ning perapatan? karo ngemut gulali Heeh. Terus padukuan Gejayan bulan depan wayangan lagi. nah, amin. Amin. Langsung banter sing ngene. Bulan depan nek iso minggu depan, Nes. Heeh. Besok hari depan juga. Bendino. Njuk yo piye le urunan? Ya sejere. Mbak Oriza. Aku pacaran Ya pacaran. karo bojoku. Oh iya. Pacaran ro bojone ya oleh kok ngene. Boleh bagus sekali. Warga Gejayan mugi manggih rahayu. Amin. Amin. Ya. Mbak Ika, Iya Mbak Ika yuk. Apa sing ngurung ya? ya apa? Ah, iso akeh. Akeh. Neng turi Wah, iki beda dhewe iki. Beda dhewe. Liyane an-an kok. tuku bakwan. Tuku ana. Mugi warga Gejayan lan ugi pamirsa ing mriki Heeh. Iki ya maca Quran. tansah pinaringan kamulyan lan kabagyan lan sedayanipun. Heeh. Ha kok un. Amin. Kaun. Kok un. Ngarepe Kok ki apa? bakwan lho. Kabagyan. Oh, kabagyan. Kabagyan. Ya. Nggih. Aku keri. Keri dhewe ya Pak. Apa entek? Klekaran. Walah. Kukur-kukuran. Sedaya ingkang rawuh wonten Gejayan pinaringan kesehatan panjang yuswa kathah rezeki apa kabeh pokoke paringi lumintu karaharjan. Iki komplit dhewe iki. Wes. Kompelit no aku. Ya, iki aku njaluk kanca siji ya. Oh nggih, monggo. Siapa ya? Milih Mas Gading. Milih. Milih. Wah, Mbak Agnes no. Lah niki tulisannya ingkang nembang Mbak Oh, Agnes. Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes. Ah, Maju. ayo. Panas udan panas lengaleng capek gunung. Loh, Radokur. Ayo semuanya yang di sini ya. Misowa Capeng Gunung bisa? Misowa Capeng Gunung gitu ya. Coba, 1, 2, 3.
biasa. Luar biasa. Jos, sini belum. Ya, kasih. Miso wacape gunung gitu ya. Sakit nggih? Oke, sareng nggih. Setunggal kalih tiga. Jas. Ngene iki lho, masyarakat kutha edo budaya iso misoa cape gunung. Ora mung lagune anu apa jenenge mangu. Wah. Jangan salahkan pahamku ini. Mbak gue to Nes. Ayo Nadian Wada Nes. Nadian Wada. Sampun matur sembah nuwun. Caping gunung. Dawuh Mas Gading. Nggih niki tesih kathah lho niki, Mbak. Nggih. Tur niki tesih isih esuk, isih sore ding iki. Tesih sonten, tenang mawon masih luas waktunya. Nggih. Mbak menawi Pak Lurah kalian Pak Duko saged nyawiji wonten panggungan mumpung ini digelarkan wayang, mumpung bisa bertemu. Nggih, semua kesempatan ini jangan disia-siakan nggih. Mbak menawi saged minggah panggungan Pak kersa Pak. Oh mboten. Mboten. Bapak mboten. Kersa mboten Pak? Kersa Pak. Enggak. Oh ya langsung aja lanjut aja. Oh nggih. Mboten dados menapa. Wah enten apa mau Mbak? Podang kuning. Podang kuning mriki nggih enten podang kuning niki. Nggih, napa malih? Terus tesih enten tiwul. Tiwul dulu ya. Oh nggih, siap. Tiwul Gunung Kidul Mbak Ika bersama cowoknya. Oh Mbak Orisa. Cowoknya siapa? Mas Janu. Oh Mas Janu, monggo Mas Janu kita kasih tempat, kasih mic. Kasih tempat, kasih mic pokoknya. Iya, oh iki dites apa Mas? Wow, weh. Saweran. Saweran. Tinggo. Bupras. Aduh kok kewetu aku bisa. Bupras terus. Bajing loncat. Tiwul Gunung Kidul dadi siji. Oke, siap diterima. Yuk, kasih dulu Tiwul Gunung Kidul Mbak Orisa ya. Monggo. Nggih, disepoti kanca-kanca. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas. Sugeng dalu Mas Janu. Jan. Alah. Piye Mas? Wah, Alah. iki alah. Wis ora iso. Wis ora iso urip. Nek nyethit ki dadak dianokke lho. Napa niki? Tiwul Pinangkane Gunung Kidul. saking sinten to Mas? Saking sekedap. Urung mati kok HP-ku. Kabeh lewat stream apa? Oh, lewat streaming apa? saking sinten nggih wau nggih? Saking dene. Oh nggih. Saking Mbak Linda Singapura. Ah, saking Mbak Linda Singapura niki niki napa? Mas yo. Langsung. Langsung yuk. Tiwul Gunung Kidul sampun dipun pinangkani pamunten saking Bu Linda. Meleh no. Meleh. Sing kurang. Saya kurang ya, Iya, Mas? saya kurang ya tambahi. Waduh. Kok terus digandeng? Sampun. Nggih, Nggih, matur nuwun sembah nuwun. sih. Terus niki terus enten apa ya mau podang kuning wis Wonten, ya? nggih, podang kuning juga ada. Oh, nggih, podang kuning. Ya. Sinten ingkang dipun apa? Patah. Nggih, terus Ya. mau enten napa mulai to bajing loncat terus enten. Ada. Terus niki wau mlebu WA. Nggih, sinten? Saking Pak Deputra Dikari Gino Bolodewa. Pak Putra Dikari. Nggih, Nggih, niku wonten apa?
Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Nggih. Duet no. Nggih. Mas Gade. Nggih. Sama Mbak Lintang. Kali Mbak Lintang. Siap. Sudah sawanu kirim transfer 1 juta. Sembah nuwun Nggih. Pak Putra Dikari semalam juga loh buat warga Nggih. Laras. Sekarang juga masih ikut setia. Terima kasih Pak. Matur sembah Podang nuwun. kuning dulu tak kasih ini sama sinten nggih? Pak Mbak Saras apa Mbak Ika? Tambah Mbak Saras mawon. Mbak Saras. Nggih. Ya Mbak Saras ya maju Mbak Saras. Oke, ini buat Tante Tanti. Disepoti mboten Dari niki? Urbana saya Yo kirimkan. disepoti yo kudu Spot, disepot spot. yo. Yuk. Yuk. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.